Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu al-bahrul fahamatu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, nafa'ala bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu ta'ala wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum. Utawi dawuhe Gusti Allah, wa haitsu ma lan endi wae sekirane ning ndi wae kuntum iku ana sapa sira, fawallu mongko kudu ngarahno sira wujuhakum ing wajah-wajah sira syatrahu ing arahe Ka'bah, ing arahe Masjidil Haram. Mergo damel hu, jadi arahe Masjidil Haram. Dengan ayat-ayat saderenge niku, wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Jadi wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Fihi iku ing dalem dawuh Gusti Allah niku wau, ijabus istiqbalil Ka'bati utawi diwajibnone istiqbali ngadep al-Ka'bah, di Ka'bah. Fi kulli sholatin ing dalem saben-saben salat, fardhon iku salat fardu kanat ana apa salat au naflan utawa salat sunah. Niki cara mboten diparingi penjelasan, terus dipedhot saking konteke, mboten ningali asbabun nuzule, mboten ningali siakul kalam ayate. Niku saged dipahami ning doae kon kudu ngadep kiblat. Lah bingung no. Ate ngareng-areng kudu ngadep kiblat ngene, mau neying terus. Niku ala-ala nek apa jenenge ngukui tek tok niku ngoten. Mboten saged. Mboten saged, tetep butuh ulama. Butuh para imam madhab. Butuh para ahli asbabun nuzul kangge mapakaken ayat niki. Fi kulli makanin ing dalam saben-saben tempat, hadaron duka niku ing dalem boten bepergian. Hadaron maksude boten bepergian, au safaron utawa pas bepergian. Titik. Umum niki berarti. Jadi sedaya salat sunah utawa fardu wajib madhep kiblat, wajib madhep Masjidil Haram. Duka niku dalam perjalanan utawa ing dalem pas mukim. Wa huwa lan utawi qauluhu ta'ala niku wau, maksusun niku dipun khususaken niku maksudnya dibatasi bil ayatil mutaqaddimati, kelawan ayat al mutaqaddimati ingkang sampun kepungkur yang sudah berlalu. Fi nafilatis safari ing dalem perkara salat sunnah dalam perjalanan. Posisine ala rohilati, di atas kendaraan. Nah, saderenge ayat niku enten pundi niku ayate niku nggih. Ayat saderenge niku sing aina ma tuwallu fathamma wajhullah niku lho. Niku enten saderenge wae.
Oh, mboten wonten. Napa sak mantune nggih. Fa ainama tuwallu ainama tuwallu ainama tuwallu niki 155 sakniki satu pinten. Oh, sak mantune berarti. Bil ayatil mutaqaddimati ing kelawan ayat ingkang saderenge ingkang berlalu. Al mutaqaddimati niku nggih ingkang disiki ngoten. Fi nafilatis safari tentang salat sunnah pada saat perjalanan ala rohilati pas di atas kendaraan ngoten. Bunyi ayat niku, tapi sak mantune nek teng mriki. Kudune 151 fa ainama mboten enten ta. Ainama tuwallu. Oh, saderenge, leres saderenge 115 niki ayat 144 ayat 115 ini 115 lah niku walillahil masyriq wal maghrib. Nah niki dimaksud ayatnya itu kan turun dalam persoalan sholat sunnah pas di atas kendaraan. Di sini ayat ini memberi informasi nek mboten madhep kiblat mboten napa-napa ngoten. Lah ayat sing ndek dhuwure niku wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah niku sik umum ngoten. Umum salat sunnah utawa fardu ndek keadaan napa ae kudu madhep kiblat. Kemudian ada penjelasan khususnya kecuali di salat sunnah pas perjalanan ada di atas kendaraan. Niku mboten madhep kiblat mboten napa-napa. Enten sing sanjang pas takbir tok. Wabil ayatil atiyati lan ugi dipun khususaken bil ayatil atiyati kelawan ayat al atiyati ingkang badhe dugi fi halatil musabaqati ing dalem keadaan musabaqah niku disik-disikan ngoten mawon. Nggih, biasane diarteni perlombaan. Tapi sing perlombaan niku bukan perlombaan dengan orang lain nggih. Perlombaan dengan dirinya sendiri mau menangkan rasa malasnya atau memenangkan rasa semangatnya. Niku lomba wonten jane konteke. Wonten kok gundang-gundangan lomba bagus-bagusan mboten. Nek ayat setelahnya itu kan fastabiqul khairat. Istabaqon niku ngundang makna asline niku. Kados ten ceritane Nabi Yusuf pas damel kata istabaqon niku ngakune dulur-dulure Nabi Yusuf niku inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina. Kula niku Pak pas budal kalih lomba napa gunang-gundangan nonton. Terus Yusuf kula jarne bareng kalih perkakase kula. Lah kok ruh-ruh dibadhok serigala kok cek cepete ketara nek ngapusi kan. Lah niku nastabiku niku ngoten gundang-gundangan. Nek pas teng konteke cerita Nabi Yusuf niku kalih dulur-dulure niku nggih gundang-gundangan kaya dene tari alit nika. Wonten malih kasuse teng Nabi Yusuf dhewe kalih Siti Zulaikha. Fastabaqal baba wa qaddat qamisahu wa alfaya sayyidaha ladal bab. Nabi Yusuf kalih Siti Zulaikha niku disik-disikan tutuk lawang. Tapi tujuannya beda. Nabi Yusuf tujuannya nutup lawang, Siti Zulaikha tujuannya nutup lawang.
Nabi Yusuf tujuane buka lawang mergo Nabi Yusuf badhe mlayu. Akhirnya digelandang burine wa alfaya sayyidaha ladal bab terus konangan bojone ngoten. Dadi konteke istabaqah niku ngoten. Dadi gundang-gundangan asline. Lah nek fastabiqul khairat mangke niku berarti niku ngundang kebagusan. Tur mboten siji, kersane mboten rebutan. Kebaikane kathah. Ngoten. Pun qala dawu Ar-Razi sapa Imam Ar-Razi wal khitab bulan utawi khitab. Khitab niku kuntume niku lho. Tume niku sinten? Nah, ngoten. Sing dijak omong niku. Khitab niku ngoten. Objek pembicaraan. Lah iku liman kaduwe tiyang kana kang ana sapa man muayyinan niku ketok mata sapa man lil Ka'bati teng Ka'bah. Wa huwa iban lan ugi gaib. Gaib maksudnya mboten ketok anha saking Ka'bah. Jadi yang kuntum itu yang dimaksud itu adalah orang yang melihat Ka'bah langsung dan orang yang enggak melihat Ka'bah secara langsung. Wal muradulan utawi sing dipun maksud liman kaduwe tiyang kana kang ana sapa man hadiroha niku hadir teng Ka'bah. Maksudnya ada di depan Ka'bah. Duka dheke mukim, duka dheke pas haji, pokoknya pas wonten mriku. Lah sing dipun maksud niku isobatu ainiha nepai bendane Ka'bah ini. Nepai niku artinya nek madhep kiblat niku nggih pas nek ngarepe Ka'bah niku maksudnya. Ketok tenan teng ajenge. Niku kangge tiyang sing hadir teng mriku. Waliman lan kaduwe tiyang waliman lan kaduwe tiyang nek diatofaken nggih ai wal muradu liman kana wa iban anha annahu ngoten nek diatofaken lan utawi sing dipun maksud liman kaduwe tiyang kana kang ana sapa man wa iban niku gaib enggak ada anha saking Ka'bah gaib dari Ka'bah. Sing dipun maksud iku annahu arah alladzi kang indahu iku miturut ghaiban annahu utawi sak temene ladzi nahwul Ka'bati adalah arah Ka'bah wajihatuha lan sami arahe Ka'bah fi ghalibi dzannihi ing dalem kaprae dugaane ghaiban. Nek bahasa Indonesiane ghalibi dzannihi niku dugaan yang dominan. Ghalib niku sing menang, dugaan yang menang. Dunal aini sanes bendane Ka'bah yakinan ing dalem keyakinane. Dadi nek kanggene tiyang sing wonten teng Ka'bah teng cedheke Ka'bah mriku maka begitu madhep kiblat yang ngadhep teng Ka'bah ini. Kangge tiyang sing boten wonten teng Mekah kados kula kalih jenengan niki sing dipun maksud nggih menika arahe Ka'bah. Pokok niki pun miturut kula kalih jenengan niki dugaannya ini sudah pas teng Ka'bah niku pun cekap pun sah salate mboten perlu sampai yakin kados ngapunten dulur kita Muhammadiyah niku kan rada anu nek teng urusan Ka'bah soalnya breset sak derajat ae niku mlancenge iso waduh niku nek ditarik sithik ngeten nggih breset sithik ngeten miringe Ka'bah ngeten kan misalnya Ka'bah breset sithik ngeten niku kan iso waduh mlancenge. Dan ku dihitung temenanan. Jadi wonten masjid wis ngadepe bener tapi digeweret ngeten. Dadi sofe tok niku sing digaris dadi imamane teng mriki imame malih mboten kanggo dadi ngeten. Dadi digaris malih ngeten. Lak nemu ya masjid biasa ngoten. Wonten digaris. Ya niku mergo kepingin yakin tenanan madhep zate Ka'bah niku padahal mboten kudu kanggene tiyang sing di luar Mekah niku nek wonten teng Mekah tiyang sing wonten teng Masjidil Haram kiblate Ka'bah tiyang sing wonten teng jabane masjid kiblate masjid tiyang wonten sing jabane Mekah kiblate Mekah ngoten terus tiyang sing wonten teng jabane Arab Saudi kiblate Arab Saudi terus tiyang wonten sing jabane niku kiblate mengke Asia terus ke belakang dados mboten usah sampai lurus terus ngoten mboten.
Mboten kudu niku, mboten wonten syariate. Mulane lafate Quran satroh ngoten lho. Mboten kudu yakin. Nek kudu yakin nggih direwangi budal kaji dhisik terus jenengan betondo. Betondo teng Ka'bah dipaku golek benang tuwarik ngoten. Urus-urus niku. Niku mboten kudu syariat mboten sora ngoten. Pokoke dugaanipun madhep sampun cekap ngoten. Pokoke mboten niki pun madhep Ka'bah pun cekap. Niki sing nggarai Mbah Bolong ngamuk niku. Sinten muridé Sunan Ampel. Wong bingung ae. Masjid Sunan Ampel gak lurus iki. Wonten sing ngempel-ngengkel ngoten niku. Akhire mbek Mbah Bolong bolongi pengimamane incengen jruwet lho Ka'bah ketok ngoten. Wah lurus wis. Mbah Bolong niku makome pas teng pundi dengan niki. Kan niku masjidé ngadep ya Masjid Ngilen pengimamane maksud. Maksudnya teng ajenge pengimaman niku kan makome Sunan Ampel nggih. Nah, Sunan Ampel niku nek maju ngriko makome Sunan Ampel saderenge niki Mbah Bolong mriki. Terus tiyang mriku nek badhe ziarah teng Sunan Ampel niku mriku riyen. Mantun teng Mbah Bolong baru teng niku sing mati ping 9 niku. Sinten niku? Mbah Saleh. Oh, sanes Mbah Bolong sing saderenge mlebet niku badhe mlebet teng makam. Makame kathah Mbah Bolong. Sing 9 niku Mbah Saleh namine kan. Sing kathah 9 ping 9. Lagi ten Mbah Bolong. Senes Mbah Bolong niku. Sing Mbah Bolong sing pundi? Sing saderenge makame Sunan Ampel. Nek sing makame kathah nika teng pundine masjid berarti nggih. Teng lore masjid, lore kados kula bingung pisan ning mriku. Teng lore niku sing makame enten 9, sing setunggal dirias. Lah mantun teng Mbah Bolong teng mriku ngoten. Cuma terus tiyang mriku sing asli enten niku sing pertama sing mboten wonten hiasane. Jadi kan dimakamne ping 9 pecah malih urip malih. Endi sing nyapu-nyapu kok ndak ono akhire tangi malih. Pecah malih dimakamaken malih. Terus sing terakhir sing wonten anune niku. Tapi miturut tiyang ngriku terus sing enten niku sing pertama niku. Wonten dadi nek ngaos sing mriku wonten boten sing di anu nggih tiyang mriku mawon sing kandha jagongan kobot niku. Mboten anan mboten ngertos kula. Niku asal muasale nggih ngeten iki debat wis lurus Ka'bah tenan apa ora bolong ini Mbah Bolong. Lurus tenanan. Alasane napa kok dasare namung zon kangge tiyang sing ndek jabane Mekah. Id krana lasabila ora ana dalan iku maujud ila dzalika maling mengkono yakin kin. Mboten wonten. Sakniki ya wonten Kompas Ka'bah niku teng aplikasi napa digital falak enten teng BSI enten utawa jenengan download dhewe Kompas Ka'bah ngoten nggih enten niku pas terus niku sinten sing saged verifikasi niku kan alat tetep boten saged yakin kudu sing paling meyakinkan bahwa nika budal teng Mekah nggo wondo niku sing paling meyakinkan niku ditawarik sampai tutup mriki niku sing paling meyakinkan nggih valid niku. Lah mboten kedah ngoten ibadah wangel ya. Sami kalih ngilangi najis niku sami. Niku nggih mboten usah niat, mboten usah di verifikasi iki ambune ilang tenan pora, rasane ilang tenan pora, terus wernane ilang. Kalau perno kan ketinggal nggih. Nek rasane ilang tenan pora terus dadak didilat. Mboten usah. Pokoke diguyang pun yakin empun ngoten. Niku mboten kados ngoten agama. Wa hadzalan utawi menika napa namanya kesimpulan iku ahadul usuli nggih menika salah setunggalipun dasar atau pokok adalati ingkang nuduhaken ala tajwizi al ijtihadi ing atase ngolehaken ijtihad dalam perkara menghadap kiblat. Mboten napa-napa sak yakine ngoten mboten saged. Niku nggih masuk rukun, masuk syarat rukune salat niku.
titik waqat yustadalulan temen kadang-kadang ya saged kadang-kadang dipun dadosaken dalil apa biqaulihi kelawan dawuhe Gusti Allah satrahu. Kata-kata satrahu itu dijadikan dalil ala annal fardhu ing atase sak temene ingkang wajib lil ghaibi kaduwe tiyang ingkang mboten wonten teng Mekah. Gaib niku maksudnya tidak di Mekah. Teng konteks niki lho iku isobatul jihati nepai arahe lal aini sanes aine Ka'bah niku, bendanya Ka'bah itu. Arahnya tok saja, ndak usah ke bendanya. Wa huwalan utawi kesimpulan menika istidlal menika iku ahadu qaulai Syafi'i, salah setunggalipun saking dua qaule Imam Syafi'i. Imam Syafi'i enggak ada dua qaul, sing setunggal isobatul jihah tok sampun cekap, setunggal malih isobatul ain. Nah, sapi sing dipun damel niku sing isobatul jihah ngoten. Itu cukup arah Ka'bah pun cekap. Titik wakot jalan teman-teman sampun mentakhrid niku mempublikasikan ya sakniki. Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud fin nasikh wal mansukhi ing dalam kitab An-Nasikh wal Mansukh an Ibnu Abbasin saking Imam Ibnu Abbas mentakhrid annahu ing sak temene Imam Ibnu Abbas kana niku ana sapa Imam Ibnu Abbas yaqulu niku dawuh sapa Imam Ibnu Abbas syatrah utawi lafaz syatrah maknane iku nahwahu maknane nggih menika nahwah arah arah Masjidil Haram. Wa akhrajalan sampun mentakhrij al-Hakim sapa Imam Hakim an Aliin saking Imam Ali. Kala dawuh sapa Imam Ali syatrahu utawi lafaz syatrahu kula pancetaken kados ayate mergo ayate munine syatrahu. Satrohu utawi lafaz satrohu iku kibalahu maknane nggih menika kibalahu di hadapan arah hadap ngoten maksude nggih arah tok tetep wa akhrajalan sampun mentakhrij Ibnu Abi Hatim sapa Imam Ibnu Abi Hatim an Dawud saking Imam Dawud an Rafi'in saking Imam Rafi' qala dawuh sapa Imam Rafi' satrohu utawi lafaz satrohu tilqaahu inggih menika maknane tilqaahu. Maknane tilqaahu niku di hadapan. Nggih hadap tetep. Pokoke ngadep ngoten. Wa akhrajalan sampun mentakhrij ugi sapa Imam Ibnu Abi Hatim anil Barra saking Imam Al-Barra. Qala dawuh sapa Imam Al-Barra syatrahu utawi lafaz syatrahu wasatahu nggih menika tengah. Ini malah aneh malih nih. Dados satrohu niku kan arahe Ka'bah. Kok arahe Ka'bah? Hunain niku Masjidil Haram. Nanti Hunain niku teng Masjidil Haram balike. Lah, wasatahu tengahe Masjidil Haram berarti Ka'bah ngoten. Wa hadzalan utawi menika qaul Imam Al-Barra niku sharihun inggih menika qaul yang sharih niki lawane sindiran ngono. Sindiran. Terus terang. Nggih niku sharihun adalah kata-kata yang terus terang fi iradatil aini ing dalem menghendaki ainnya Ka'bah, bendanya Ka'bah lal jihati sanes jihate Ka'bah. Nek miturut Imam Al-Barra niku sing dimaksud syatrah niku nggih Ka'bah niku ngoten. Nek mboten napa-napa sing umum kan Imam Syafi'i. 148 qaulu ta'ala utawi dawuh Allah Ta'ala. Dawuh Allah Ta'ala. Fastabiqul khairat walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kesane ngertos konteke niki riyen mawon sik. Qaulu utawi dawuh Gusti Allah niki tengah ayat nih. Fastabiqu moko kudu. Lah nek moko kudu ni wonten saderenge berarti. Moko maka berlomba-lombalah. Ngoten biasane. Kudu padha-padha ngundang sira ngoten al khairati ing pira-pira kebagusan. Kathah kebagusane, kesane mboten rebutan. Senenge salat monggo dialune salat. Jamaah nggih jamaah. Napa mawon pun pokoknya nek salat kan kewajiban, hal-hal yang lain yang sifatnya kebaikan sosial atau apa
ya tuliku nuduhaken apa qaulu ta'ala ala anna ta'jilat taati ngatasé sak temene menyegerakan ketaatan iku afdalu langkung sae min takhiriha saking mengakhirkan ketaatan. Nek nderek niki maka salat yang bagus yang awal waktu ngoten. Enten sing sanjang kan sing akhir waktu. Kados Mbah Mun niku akhir niku. Mergo liyane awal waktu kabeh. Dadi Mbah Mun milih sing akhir waktu. Nek cara kabeh akhir waktu Mbah Mun awal waktu ngoten. Kersane sami-sami ngertos nek salat teng awal waktu niku angsal, teng akhir waktu nggih angsal. Nek soal luwih langkung utama pundi nek ningali ayat niki niku sing menyegerakan awal waktu sing sae ngoten. Saderenge ayat niki wonten walikul wijhatun. Saben-saben sinten niki saben-saben umat niku nggadahi wijah, nggadahi kiblate dhewe-dhewe. Umat Kristen Roma, kalih Itali, Yahudi niku teng Israel niku. Tiang Hindu Borobudur. Buddha Borobudur. Nggih. Napa Borobudur niki? Hindu napa Buddha? Hindu Buddha nggih. Mboten ngertos. Nah, Hindu. Nek Handi niku nek Bali niku hajine teng Lumajang mriku. Pura teng napa? Buddha nggih. Nah nggih nek oh nggih nek Bali niku Hindu niku hajine teng Lumajang terus teng Senduro niku nginggil. Lha nggih celak teng Lumajang mriku. Bis-bisan niku tiyang Bali nek teng mriku. Niku purune gedhe nggur gunung teng Lumajang enten. Terus wonten-wonten nek tiyang Buddha Cina niku ngriki nek Waisak niku. Teng pundi? Teng bangunan niku Borobudur niku. Untuk menyebut bahwa Borobudur itu sebagai tempat sesembahan niku adoh niku kemungkinan. Yang paling mungkin dulu itu universitas katanya. Di zamannya Raja Sinten. Dan itu terbesar di dunia. Tidak ada. Nek wonten sing sanjang asale Buddha karo Hindu iku India. Pundi buktine India gadah pura sing gedhe kaya Borobudur. Mboten enten. Justru tiang Tibet yang mriki mau gurune piyen. Ngoten terus. Lah niku gadah kiblat dhewe-dhewe. Karena itu bijake Al-Qur'an fastabiqul khairat lawakmu lomba-lomba gundangan kebaikan-kebaikan iku. Soale kabeh wong duwe kiblate dhewe-dhewe. Ngoten. Nek kiblat umat Islam teng Ka'bah kan ngoten. Pun niku 154 wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata wala taqulu liman yuqtalu utawi dawuh Gusti Allah wala taqulu lan aja ngucap sira liman kaduwe wong kaduwe wong yuktalu kang den pateni atau terbunuh sapa man fi sabilillah ing dalem dalane Gusti Allah. Terusane niku enten amwat ngoten. Wong-wong mati. Kamu jangan menyebut orang yang meninggal di jalan Allah itu sebagai orang mati. Karena mereka sesungguhnya ndak mati. Al ayatu ay hadil ayat ini ayat. La iku fiha ing dalam ayat niku wau dalalatun utawi petunjuk atau indikasi ala hayati syuhada'i ing atase hidupnya para syahid, yang sing mati syahid itu hidup ba'dal mauti sak sampune mati, malah luwih urip tinimbang pas urip. Wonten petunjuk niku. Cuma kita saja yang tidak tahu karena receiver atau deteksi tubuh kita tidak memungkinkan untuk tahu itu. Kalau misalnya dhuwur anune napa namine nek ngarani ketajaman batine dhuwur mungkin saged ngertosi tiang-tiang sing mati syahid niki. 155 qaulu utawi dawuh Gusti Allah wa basyirus sabirin lan kudu ngewahi kabar gembira sira as-sabirina teng tiang-tiang ingkang sabar. Terusane ayat niku alladzina tiang sabar niku alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
adalah orang-orang yang kalau kena musibah mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi kena apa saja musibah niku napa mawon jane umum niku. Ya seneng ya susah niku sami musibah. Makna artos asline musibah itu sesuatu yang menimpa. Ya iso seneng, iso susah. Dan niku kabeh tiang sing sabar niku muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita milik Allah dan kita akan kembali kepada Allah. Dan niku jadi kesadaran kedae ngoten. Dan niku kasih kabar gembira ke orang-orang yang sabar. Fihi iku ing dalem qauluhu ta'ala istihbabul istirja'i utawi den anjurakene istirja. Istirja niku nggih innalillahi. Ucapan mengembalikan segalanya kepada Allah. Indal musibati are kalane kenging musibah. Musibah napa mawon? Nah, mengke enten definisi. Sakjane napa kemawon ya susah ya seneng niku musibah sami. Wa ing qallat senajana titik apa musibah. Senajana musibah mek titik. Titik ya napa mangke enten. Kama kaya dene asyara sampun paring isyarah ilahi teng emak. Tangkiru musibatin apa menakirohkan atau bentuk nakiroh lafat musibah. Bentuk nakiroh lafat musibah niku memberi informasi bahwa musibah itu sekecil apapun kita dianjurkan baca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki enten hadise waqat jalan teman-teman sampun mentakhrij at-Tabrani sapa Imam Tabrani an Abi Umamah saking Abi Umamah kala dawuh sapa Abi Umamah ing qata'a pedhot napa basa aluse pedhot mboten napa-napa nggih pedhot nggih ki balun Nabi napa tali sandale Kanjeng Nabi soalnya Kanjeng Nabi ngoten lho menawa nek aluse pedhot fastarja'a terus beristirja sapa Kanjeng Nabi jadi sandale Kanjeng Nabi pedhot innalillahi ngoten Kanjeng Nabi faqalu terus para sahabat sing mireng niku dawuh open para sahabat. Musibatun ya Rasulullah. Loh, napa kenging musibah wae Kanjeng Rasul? Mek sandal pedhot e diarani musibah mek Kanjeng Nabi. Faqala terus Kanjeng Nabi dawuh, ma asobal mukmina mimma yakrahu fahuwa musibatun. Ma utawi napa kemawon asoba ingkang iku ngeneki apa ma al mukmina teng tiyang mukmin lho nggih. Mane niku mimma saking napa kemawon yakrohu ingkang boten seneng sapa mukmin. Napa mawon sing kena ngeneki wong mukmin dan dia enggak suka terhadap kejadian itulah bahwa moko utawi ma asoba iku musibatun diarani musibah. Napa mawon pun kok jenengan kok mboten seneng lah niku arane musibah. Masih kasuse gur sandal pedhot gampangane. Walahulan iku kaduwe kesimpulan niki bahwa istirja untuk persoalan kecil saja juga dianjurkan syawahidu utawi pira-pira bukti atau saksi berupa riwayat yang menyatakan hal yang sama auratu ingkang bakal nekakno sapa ingsun jar Imam Suyuti lha ngeten niki lho promosine Imam Suyuti ngarai penasaran ha teng niku syawahid fit tafsiril musnadi ing dalam tafsir al musnadi ingkang dipun sanataken. Maksudnya disanataken niku tafsir yang didasarkan pada riwayat ngoten maksudnya. Nah, itu banyak. Nanti saya ungkapkan. Nah, Asyuti pun gak ada tafsir. Namanya Ad-Durrul Mansur fit tafsir bil ma'thur. Insyaallah sing dipun maksud niku. Jadi kitab Durrul Mansur yang menyajikan tafsir hanya berdasarkan riwayat hadis. Kados atau bari niku nggih hadis kabeh. Abi Asyuti niku nggih gadah. Pun niku mawon mugi-mugi wawasan iki ndadosaken ilmu sing manfaat barokah dina dunya wal akhirah. Tambah ilmune, tambah takwane, tambah kesadarane. Qauluhu ta'ala inna shafa wal marwata min syairillah wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah.